Kabupaten Sidoarjo akeh nyimpen jejak sing akeh kedadian sejarah, kebudayaan ambek perkembangan sosial masyarakate. Mulai ke zaman kerajaan, zaman kolonial, zaman kemerdekaan, sampai zaman saiki. Sidoarjo terus berkembang nang akeh macam sektor. Episode belakangan dino iki jange nginguk nang wilayah Kota Lawas Sidoarjo, yaiku kawasan Pecinan Darjo nang saubenge Jalan Gajah Mada. Halo dulur, bolo-boloku kabeh. Saiki awak dhewe nang Darjo. Saiki lakraan saiki iki ulurane jejak-jejak historise Pecinan. Nah, iki jejak asli ana wong Cina nanti. Iki lha iki ana klenteng nanti. Klenteng Pecinan. Ini kok awak dhewe ngliput delok kabeh apa sejarah ini? Umumnya kok moro-moro ono Cina lah ini. Nah, monggo, ayo mlebu ae. Yo iki rek Klenteng Yong Hok Kiong sing manggon nang Jalan Hang Tuah, Kecamatan Sidoarjo, Kabupaten Sidoarjo. Salah sijine klenteng paling tuwa nang Sidoarjo. Sing sampai saiki sik tetep digunakno gawe panggonan sembayang. Jaman abad 18, para bakul Tionghoa layar nang Sidoarjo ambek nggawa sangu gawe cekelan yaiku kitab Sanjizing. Buku sing wis ana atusan taun. Sing isine bab piwulang budi pekerti luhur budaya kuno Tionghoa. Ono salah siji sumber sing nerangno ngadege klenteng yaiku krana petunjuk teka leluhure. Padha ambek kitab sing digawa para bakul gawe cekelan iku mau. Unine yaiku jika mereka sudah melihat gunung besar, maka hal itu sudah mulai dekat. Gunung sing dimaksud yaiku Gunung Penanggungan sing gak adoh teko Sidoarjo. Mangkane iku alasan bakul-bakul iku mau mudhun nang pelabuhan Sidoarjo rek. Pas taun 1863, wong-wong Cina iku mau ngedekno klenteng Yong Hok Kiong dadi panggonan sembahyang. Nah, iki bolo. Iki jejake klenteng Pecinan iki. Iki klenteng sing paling sepuh lek nang Darjo. Nang Darjo iku ana loro. Nah, klenteng kene karo sing klenteng nang Krian. Kene iki luwih tuwek. Konon, iki konon jarine sing wong sepuh-sepuh Pecinan kene bareng karo pendiriane masjid Kauman Al Abror. Kira-kira pase tahun 1800 sekian 1870 sekian. Mergane klenteng iki gak langsung ngene kok ngene enggak rek. Iku ya urunan sithik-sithik teko ngene tapi sing alat ibadah sing paling inti ya ono. Menarike klenteng iki ngadeg nang tengah-tengah kampung sing mayoritas masyarakate muslim. Yo iki sing gambarno rasa toleransi ngajeni siji ambek liyane. Masih beda keyakinan, sik tetep urip bareng guyub rukun. Ngadege klenteng Yong Hok Kiong iki yo iso negesno awal mulai wong Tionghoa teka nang Sidoarjo. Sing mari ngono manggon nang sakdawae Jalan Gajah Mada sampai tutuk Kecamatan Porong. Jadi nang kene iki akhirnya tahun pasca 60-an, pasca 65 lah. Jadi tempat peribadatan Tridharma, 3 dharma. Ono Konghucu, ono apa iki jenenge? Ono Buddha. Sing sebelah Buddha di sebelah Konghucu sing tempat peribadatan utama. Padha ambek klenteng umume rek. Arsitek klenteng Yong Hok Kiong iki nang sisi ngarep ana gapura gedhe. Nang bagian jero ana 2 bangunan gawe sembayang ambek lobi kantor pengelola.
Mari ngono, mlaku menjero ana sak pasang patung singa sing ketok nyambut tamu teka. Manggone patung nang kono iku wis padha ambek ajarane Tionghoa utawa Feng Shui sing iso nekano energi kebaikan nang sapa ae. Pas jaman awal-awal ngadeke, Klenteng Yonghok Kiong iki sik nganut bangunan teka dinasti Qing. Iku ditontok teka ukiran-ukiran tinggalan sing sik ana. Iki suatu bukti penting bahwa wong Cina ya ana kontribusi lah nang anune Darjo. Jadi ini buktinya bahwa wong Cina berkontribusi apa nang kene iki ya iki salah satu bentuk ana tempat peribadatan. Tempat peribadatan ini kira-kira tahun 1800-an. Pasti yo padha karo wongku gak mungkin gemruduk langsung mrene ya 1-2 orang 3 terus nanggone dagang. Makanya di sebelahku ono bandara. Nah, sing terkenal nang ngene perapatan saiki jenenge Babah Layar. Lah, Babah Layar iki tahu apa? Babah-babah itu sing layar. Layar ya teko negeri kono sama siji. Kok negeri Cina mrene kan ya dawa pisan sak pemujaan. Saliyane iku ana maneh akeh macem werna nang njero klenteng. Akeh werna-werna iki gak cuma gawe estetika ruangan ae, tapi duwe makna ambek arti khusus yaiku simbol elemen utawa anasir. Nggambarno yin ambek yang. Ono nang catetan sejarah, klenteng iki dibangun tahun 1803 ambek para warga masyarakat Tionghoa sing manggon nang sekitaran kono rek. Biyen awale iku sejati. Akeh simbol iku mau gawe perlambang nilai kehidupan, koyok kesehatan, panjang umur, kekuatan, kemakmuran, ambek perlindungan. Saliyane ana maneh akeh maceme ornamen nang klenteng Yonghok Kiong. Sisi njaba ana bangunan gedung cilik sing biasae digunakno gawe pertunjukan wayang potehi. Nah, iki dulu. Kalau iki panggonan gawe wayang potehi. Nah, iki biasanya pada peringatan tertentu, ibadah tertentu iki ditayangno. Ya wayang cerita-cerita tentang dewa-dewa Cina. Iki sing nonton gak ditonton tetep kudu ono ditampilno. Nah,
ono jarine sing nonton para hantu para. Tapi ya iku keyakinan mereka ya tidak ada. Jenenge wayang kubai. Khasana seni ambek budaya masyarakat Tionghoa saiki wis dadi bagian tak terpisahkan teko bangsa Indonesia. Wayang Potehi yaiku seni pertunjukan golekan tradisional teko Fujian, Tiongkok. Jeneng Potehi iku duwe arti Pao yaiku kain, Te iku kesak, Hi iku artine wayang. Mari ngono gak ado teko gapura lawang mlebu klenteng nang kunu ana kolam iwak sing ketok wadem rek. Dulur iki ana sing jenenge kaya patung dewa laut. Iki. Ya iki dewa utamane klenteng iki. Memang secara artistik ya kolamnya asik karakter adem. Cuman iki kan dewane dewa utama nang klenteng iki. Ya, karena mungkin di zaman dhisik pas mrene ini kan diselamatkan, dilindungi oleh para dewata. Sampai akhirnya nenek moyang mereka sampailah ke Sidoarjo. Di samping salah satu hasil jualan-jualannya kan terkait dengan produk-produk sekolah. Ini sing asik kayak lah itu. Nah ini. Nah, itu kura-kura biasa ini. Nah, ono sayap. Bulus ngarani ngene. Tapi ya ono sing gede. Saliyane ana siji loro jenis iwak nang njero kolam, nang kuno ana bolus sing mesti ana nang tiap klenteng. Bolus nang Tiongkok dadi salah sijine kewan dikramatno sing melok ngewangi dewa langit ambek bumi. Harapane teko arti bulus iku mau iso ndadekno umur sing dawa. Nang kepercayaan masyarakat Tionghoa, bentuk bathoke bulus iku bentuke bagian disor rata datar. Dianggep dadi perumpamane bumi sing datar. Ambek bagian dhuwur sing ketok melengkung kaya langit. Akeh sing percaya nek rahasia langit ambek bumi iku nang jeroe bathoke bulus. Saliyane terkenal ambek pusate dol tinuku Sidoarjo, nang Jalan Gajah Mada ana salah sijine panggonan saksi sejarah. Ya iki rek, Jembatan Pecinan. Nah, saiki nang nggone Kali Sidogaring jembatan itu, jembatan Pecinan. Tapi lek wong Jawa ngarani iki jenenge Buk Legi. Ono legenda nang ngene Buk Legi iki, Lur. Apa, Pak? Ono sarep iku lek ngopi nang kene. Iki dhewe nang kopi pangku burine iki. Nang burine iki juga ono dhisik tobonge Dardanella. Apa itu? Dardanella iku apa? Kayak tobong sandiwara yang paling terkenal di masa kolonial. Ya ono jenenge Tangcengbok. Nah, iku salah satunya. Iku asale teko Darjo rek. Buk Legi. Ngomong ono sing nganteni mungkin kerono sing dodol nang pasar kene pasar Legi. Nah, bendina Legi. Apa ben pasaran Legi. Itu pendapat pertama. Ono pendapat kedua karena ndek kono iku ono pabrik gula. Jarene siramane pabrik gula. Jarine Legi yo mbuh pek mblendes iku. Nah, iki kawasan Pecinan to, Lur. Nah, iki lantik ngedul. Iki jenenge Jalan Pecinan, Kampung Pecinan ya. Nah, iki dalane jenenge Jalan Gajah Mada. Akeh sing karuh nek Jembatan Pecinan iki duwe cerita riwayat perkembangan Sidoarjo
dari masa ke masa. Jembatan sing nyebrang nang ndukure Kali Sidokare iki dadi saksi bisu peristiwa rentetane agresi militer tahun 1947. Mulai teko Surabaya sepanjang sampai mengidul tutuk jembatan Porong. Akeh kali-kali gede nang Sidoarjo iku ancen mbuktekno nek wilayah Sidoarjo iku dadi panggonan strategis gawe sektor opo ae. Apa maneh pas jaman biyen kali-kali gede iku mau koyok Kali Sidokare iki tau digawe jalur transportasi utama. Akeh sing nyebutno kali-kali gede nang Sidoarjo wis digunakno gawe transportasi ket zaman kerajaan, zaman kolonial, sampai zaman kemerdekaan. Akeh cerita-cerita sejarah iku mau isok digawe aset gede, gawe ngembangno dadi wisata kota nang Sidoarjo. Sakliyane ana tinggalan sejarah, nek awakmu mlaku-mlaku dolen nang Jalan Gajah Mada, awakmu gak usah gopo perkara kuliner rek. Soale sak dawa Jalan Gajah Mada masih awan apa bengi akeh macam jenis kuliner. Salah sijine ya iki rek. Persis nang pinggire jembatan Pecinan. Nang kono ana warung panggonan sing legendaris. Yaiku warung pecel rawon Buk Legi. Warung Buk Legi iki buka 24 jam rek. Mari mangan rawon gak komplit nek gak ngopi rek. Gak ado teko warung rawon Bu Ijo nyebrango sithik. Nang kono ana panggonan cangkruk sing cuyami rek. Ana basa Jawa ya. Kopi, teh. Nang tengahé kutha Sidoarjo ana warkop sing unik rek. Warkop iki manggon nang deretan ruko-ruko lawas. Yo iki rek, kedai kopi Potehi. Manggon nang Jalan Gajah Mada. Saiki wae kopi kecut rek cangkem iki. Nah, iki kok iki. Kok iki ae ngopi kok. Iki dulur-dulur iki pengen ngerti. Nggih, ya. Kok nuansane Cina nang pecinan antene di konsep ngono ya? Iya, untuk membawa konsep Cina dan orang-orang biar tahu, mungkin yang awam dengan orang Cina, konsep Cina biar tahu gimana suasananya. Andalane kafe iki opo? Untuk yang varian kopi, varian hotnya ada kopi Potehi plus butter. Untuk yang varian esnya ada es kopi Milo. Ono kopi kok ono es ya? Tak pikir sing anget jok panas iku. Buatan ada esnya juga. Oke. Bisa pesen iki kok? Monggo Pinara. Masih ya. Oke. Aku wis manis ngene iki sing pai-pai ya. Oh, oke. Kopi hitam tapi ada gula. Oke. Cilik ae. Mbok kanca sing liyane. Kedai kopi Potehi iki ancen model konsepe koyok retro minimalis ngono rek. Kedai kopi Potehi ancen cocok gawe nyangkruk sore-sore apa bengi. Warkop iki buka dasar ke jam 7 isuk sampai jam 10 bengi. Varian menu nang kedai kopi Potehi wakeh rek. Koyok olahan kopi yo. Nek awakmu mampir ngopi nang kene, ojo lali mesisan peseno roti bakar rek. Wis ta lah. Wah, iki kok. Sore-sore dulu. Kopi Potehi rasa Cina. Top. Kedai kopi Potehi iki salah sijine panggonan cangkruk recommended. Saliyane nuansane estetik, akses nang kedai kopi Potehi gampang rek. Soale nang tengah kota Sidoarjo, suasana soreae sadu koyo ngene rek. Apa maneh bengi, tambah sadu pol rek. Wes ta lah. Ngono dulur. Busukan gerakan dino iki, Mang.
nguroni peninggalan pecinan nang Daso. Nek ana salah kurangane ngedi ngapura.